Cek. Sugeng siang. Padang bulan, padange kaya rena, rembulane sing awi-awi. Padang bulan, padange kaya rena, rembulane sing awi-awi. Elingake ojo turu sore, kene tak critani kanggo sebo mangko sore. Kene tak critani kanggo sebo mangko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi, salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wahyu Manggala berselawat. Riko. Padang bulan, padange kaya rena, rembulane sing awi-awi. Padang bulan, padange kaya rena, rembulane sing awi-awi. Ngelingake ojo turu sore, kene tak critani kanggo sebo mangko sore. Kene tak critani kanggo sebo mangko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma
daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Ya Allah, ramene ana apa iki? Ana ketoprak ini kok. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok mboten sami dijawab to, Bu? Kula bali nggih. Assalamualaikum. Lah jangan to, Bu. Ya ampun abote iki lho jane sepira jawab salam tok nggih. Matur sembah nyuwun ingkang sampun jawab salam kula nggih, Bu nggih. Kula dongak-dongake muga-muga sing duwe utang ndang lunas. Amin. Buantere wong wedok-wedok. Ya Allah. Lah gene, Rom. Ketara nek duwe mekar iku mesti. Nggih, sugeng panggihan kali kula sakanca nggih sedaya kemawon Bapak Ibu tamu undangan yang samerawut dalipun Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Menika Pak Kumaidi nggih. Pak Kumaidi saha Ibu Nurul Ulfa. Menika piyantunipun sing pundi? Ingkang pundi? Pundi, Pak? Pak Kumaidi, Bu Ulfa. Tesih sibuk kalih tamune nggih, Pak. Mbon mboten napa-napa, wong ancen terae ya Allah, rame pual. Iki sing sisih kono iki lho. Ngumarep iki nganti umpel-umpelan nggih. Niki kanthi acara menika Walimatul Khitan nggih. Adikku Muhammad Sabilur Rosyad. Undang-undangannya sapa, Bu? Sinten, Bu? Undang-undangannya, Bu? Sabilur. Sabil. Cik Sabil. Sabil. Oh. Pun sunat. Pun mari. Alhamdulillah. Didongak-dongake Cik Sabil muga-muga tambah pinter, tambah soleh. Amin. Manut dawuh wong tuane. Pokoke apa sing dadi cita-citane Dik Sabil semoga tercapai ya sayangku. Amin, Mbak Ro. Dina iki luar biasa. Delalang nek dhek rodok mangkat pirang-pirang iki. Iki nek umat kok ngono ya, Rom? Pirang-pirang mangkat mek sak trek iki mang. Iya. Alhamdulillah Pak Kumaidi karo Bu Ulfa kurang marem delalah di iki lho ditambah Apa? bintang matam. Kok bintang matam? Jenenge apa? Bintang tamu. Oh, alah bintang tamu. Iya. Oke. Berarti hari ini aku terasa ringan pekerjaanku ya, Aku Mas. juga. Oke. Niki telepon kula sak kanca sasliper kagem panjenengan sedaya. J. Sudah ada permintaan sak lembar neng isine ketoke tiba iki mang. Kok ngono? Aja ngono, Ro. Lah gak ana dadiye. Tra isine jek disai kok. Ijek disai Iya. sapa? Iki mang sing maringi sinten, sing maringi sinten? Iki mau saka apa? Rizky. Kowe Riz, gek-gek saka kowe dhewe iki kowe Iya. gawe gawe Riz. Mosok sing Biasane gak ana ngaku-ngaku lho, dadiye Rom. Riz. Ya ampun, Apa mbok lagune. sai sine? Request tuwa rumah wonten Bahtera Cinta duete Melisa karo Mas Edi. Nggih. Kasunyatan ya Melisa karo Mas Edi. Iya. Kusma Wijaya Dek Melisa gelas retak Bara Iya, Cinta. iya. Loh. Iki sing aku dek gak iso kabeh. Sing ndi iki gak iso sing ndi? Kabeh. Kowe iki gak iso kabeh, Rom. Gak iso kabeh. Lah sing iso? Jam 12. Angge setengah blok setengah katuran nggih. Iki diaturi sing mundur yen nggih. Soale gak apa Pak? Mosok langsung Bahtera Cinta.
Aku tak ngaturi nganu sik ya adik sing disunat sik ya. Nggih. Aja langsung dangdutan ketoke kok piye ngono ya. Diaturi nganu Ngatur Mas. sing sepuh-sepuh. Ya sing tua-tua barang. Nggih. Wonten imbangono katresnanku. Yo, nggo pemanasan gorokane biar patek nganu. Apa? Berokan lho wis mbok panasi nek jero. Iku mau apa? Iku mang langsung tak leki kabeh kok iso. Ya. Monggo Mas. Sudah tenang, kan jadi mateng sedaya pamirsa yang menikah. Iya. Saben dina mangeleman srene sepi sepi saman mengerasa kadulu wayang namu dakang mas wong bagus linalitan disalali saya recit hati lelewamu wong bagus tanya sagu mandil ing adelenging netra aman kono abiye katres nanmu Kok anden rom. Tutup Mas run. Iki lho kene pas. testing sekali tetes langsung bunting. Wow. Niki mau kasleng adan ngasarian nggih Bapak Ibu nggih ngapunten. Mas dilanjut ya Mas. Mangka kang Mas. Bebujanaku. Bebasane tanah desa dinuku. Condaan berasa tak korban lagi jualan ragaku. Wahyu mangga lagi yang kembali. Asik. Golane.
teng ati lelewane wong ayu tansah kumandhe ing dalem letreng oh Ayo ingat janji bisa tresnan jati lamun mangkono piye katresnanku katresnanmu ayo mas mongkoni mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyane korbanake jiwa lan ragaku hey ha hey ha hey ha hey lo ha hey lo iya Oke, katurus tengah tebang menikah wonten imbangan katresnanku. Nggih. Ngaturus sedaya kemawon pamirsa yang menikah khususipun sesepuh-sesepuh wonten dusun Mojokerto nggih. Mojokerto betul sekali. Ndi? Mojokerto. Mojokerto ndi duwane Cin? Jo apa? Hah? Jobro. Iya. Apa iki kok udan? Aku wedi nek kleru ku ya kudune tak cetak-cetakno. Jobro ya. Aja salah mengeja loh ya Mbak Rom. Mojokerto ae ben ora Mojokerto, kaya aku. nggih, nggih. Niki Pak Kumaidi ingkang pundi to Pak? Kula badhe nderek tebang kok Pak. Alah mosok Pak Kumaidi nggawa caping ngene, duwe gawe kok ngene. Pak Kumaidi ingkang ngagem niku kemeja coklat panjang niku. Nek Bu Ulfa ingkang pundi Bu Ulfa? Menika ingkang pundi Bu? Oh, mriko lho, Siang, mriko lho, Bu. Mbak Rom. Yang Sembanuwun melambaikan nggih Bu tangan. nggih. Amarga pamundutan saking tuan rumah sampun wonten, Mbah Kakunge mau ngersake tayuban mungkin mawon Mbah Kakung nggih. Kula tak ngaturi saking tuan rumah riyen. Coba Mas Ari dikasih support yang sangat luar biasa buat bintang tamu kita siang hari ini. Siapa lagi kalau bukan Melisa? Yo. Ai. yo hey Mikir Rom. ha Wahyu Manggala bergoyang. Wahyu Manggala bergoyang. Wahyu Manggala digoyang. Wahyu Manggala digoyang. yang rame-rame Wahyu Manggala bergoyang. Wahyu Manggala bergoyang. hey hey Oke. Ayo Mbak Melisa. Di Melisa sing di Melisa sing di. Sing di. Eh. Kowe? Ya apa Melisa kok ngene? Ton, kowe kok ngaku-ngaku Melisa iki. Wow. Melisa iki ngono. Senok Bahenol masih Iya. muda belia ya nek kowe iki wis otot-otot tua kok iso. Astagfirullahalazim. Metune malah botol Yakul, Bu. Dino iki kok akeh sing ngaku-ngaku Melisa ya Rom Ya ya. bergede Melisa itu sudah terkenal di mana-mana dengan paras yang cantik sekali, bodi yang sangat luar biasa, suara yang oke. Coba maju sayangku. Nah, iki lho bocahe. Gini, sugeng siang sayang. Coba atur ke salam-salam riyen. Kayak aku ndek ben aku nek dikon omongan yo ngene. Nek isen-isen ngono iku jenenge bintang tamu. Kenapa? Ya Allah Gusti. Nek kalah engko tak tumbasno nganu balon udara nang mburi mang ngono bakul pirang-pirang. Ayo Dik Melisa sayang yuk. Nggih Mbak Arum. Nggih. Aku kok malah bingung. Coba diaturke syuting siang sih kemawon pamirsa. Matur sembah nuwun kagem Pak Komaidi saha Ibu Ulfa sampun nimbali kula. Ayo ngoten to sayang. Nggih. Ucapke sembah nuwun. Diucapke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wah, wong nek ayu niku ya. Selamat siang. Kandane kok iso iki mesti fan-fan beratmu ki teko kabeh kok Mel. Sapa to, Mbak? Iya fan-fanmu sing kulino nonton awakmu ki lho dari dunia maya ataupun dunia nyata banyak sekali. Nyatanya udah seneng kabeh. Ibu-ibu sampai kompak nang ngarep sambil senyum-senyum ki mertandake seneng atine ngoten lho. Seneng atine nggih. Coba aturi sak lagu Cin. Saka permintaan atensi mawon Kusuma Wijaya. Ana kasunyatan Batra Cinta, gelas retak apa baret cinta. Diaturi kasunyatan mawon. Kasunyatan duet yang luar biasa sama Mas Edi langsung capcus Mas Ari. Yo. Ojo lali Pak Komaiti bintang tamune disawer sing akeh ya Pak ya. Asik. Dek Sabil mana ya Dek Sabil ya? Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Rasa tresno kang sanyata ngomong siji kanggo sira.
Dek Melisa. Nggih. Foto dulu sama Mbak Melisa sing cuantik pol. Minggir, minggir, Eh, minggir. Mau nyono raimu kok malah gambare pecah, Nduk. Minggir, Nduk. Amit nggih, Pak nggih. Minggir Rom, ayo Rom. Aku iku ngono iku tau dijaluki foto kok. Dijaluki Mbak, foto? minta foto ngono ta. Terus? Tak kira ki wah. Ancen ya aku kan melu Wahyu Manggala wis pirang-pirang tahun mesti dianggap mesti artis terkenal, ngono. ya, Weh. Kan tak takone tinggal ngopo, Mbak? Ya tak gecekno nggo meten-meteni curut ngono iki malah. Piye le Rom? Wong Ya umume ampun. artis ya disimpen ngapa dicetak. Ya iku nek artis kok lek iki ora artis kok ya digedhekno nggo meten-meteni curut. Jajan nek Melisa Sakake. digedhekno dipasang nang dinding omahe. Lah nek aku coba. Kowe ning ndi? Ya iku mang medeni wong malah. Sing penting ndak ora didadekno. Iku sok ben kowe wae sayang. Kowe dhisik gak apa-apa. Makasih Mbak ya juga adikku sing cakep sing ganteng. Mang kita ijek nyekeli wae ki kok sudah mundur. Menawa mengko meneh. Monggo Mbak meneh Rom. ya. Ya wis, nanti saking tuan rumah mbok pilih badhe ngersake tembang meleh. Nggih. Wis monggo. Kasih Menawi ajeng menyumbangkan lagu. Oh iya. Ya. Oke. Cik Sabil ndi ya? Golek Sabil Ora omah ta, ora. ngene yo ya. Sing sunat iki lho ndi leh ya ya. Apa bubuk ya? Apa dolanan ya? Mbak Rom? Ora, mungkin karo kanca-kancane juga. Ya, penaturi tembang siji-siji sayang yo. Nyanyi yo Tek. Aku Heeh. Lagune Kusumo ya. Kusuma Wijaya apa lagumu dhewe wae iki Apa? spesial Dek Melisa Oh sing iya, nyanyi iya, diomongi Melisa. kok Iya. ngeyel. Ayo lagune. Mangono Lagune. kapilot. Wah kok ngono le Rom? Aku asline iso Rom. Terus? Nek tak batin ning jero ati. Ning sungkan ngono. Iya, mesti, ya. sungkan suaraku sungkan. Ayo, ayo. Egone wong tuwa ya, Mbak Iku Rom. untuk Mas, langsung ditransfer Mas. Kok ditransfer? Iki efek ngantuk iki. Mas. Duduk. Kowe ngantuk? Iya, Karitan lho apa? Aku karo Semro kan, aku saiki ngene karo Semro. Piye tangane mau? Ada deh. Ngono. Oh, dadi nek Wah, aku ngantuk iki. dia ya ikut ngantuk. Iki kok diganduli wong telu iki. Ayo Mas. Iku wong tua. Ya lagi nonton streaming bareng RS Hoteng, WMLT juga Kantong Channel. Selamat sore semuanya konco-konco, dulur-dulur yang ada di Jakarta, yang ada di Taiwan, Jepang, Korea, Pakistan, Dubai, Malaysia, Kalimantan, Sumatera, Pati, Kudus, Demak, Jepara, Blora, Tuban, Donglo. semuanya asik. Yo. Ceritani cerita sing paling larani
semoga kalian semua tidak merasakan apa yang menjadi cerita lagu ini ya Iya, sayang. Ini sekedar lagu saja, tinggal hiburan siang ini. Mergo iki mau wis sore, iki mau wis pirang lagu leh. Wis sepuluh kaya lagi rong lagu senengane kok iso ngaturi Mbah Kakung mboten napa-napa nggih. Pak D. Pak D para pratangga junior-juniorku Indonesia. Kok junior semono gedene lho, Rom. Ben awet muda. Oh, ngono ya. Ya. Pun aturi wonten kopi jahe kapilut, apa kapilut kopi jahe kono wolak-walik sepenting diaturi loro karone ya. Wah, gegete kok ngono mak aku iku ana apa cah ngguri cedor iku cah. Monggo. Ayo, Tro. Monggo bapak-bapak ingkang badhe nderek mbeksa. Niki gratis kemawon, Pak, mbeksane, Pak. Ya. Dek, kopi jahe, kapilut, kopi jahe. Wolak-walik oke. Wis ngono niku lho gudel niku napa dalok gudel ngene kok iso. Ra cacek dadi wong. Aja mbok amuki ya, Rom. Nek ora betah ning kene lho, Rom. Ayo posisi. Duet ya, Tro? Oke. Duit. Duet oke. Say. Just Foto foto. Manjini wasurap soreya sisih wetan padang sumulae rembulan katon dadari nuruti just senenge ati waing karang ratis Ayo pisan, ayo. Mbak Sanu pisan, ayo. sanja ana warung kopi nyamong ngobrol tanah baguna ora mikir just sesuk ora belanja senadyan kopi sacingkir nanging bisa madengake pikir yen ora ngombe sak sore awake katone mlentere wis misuwur kopi jahe ngrasa enak seger lan magrake gawe marame ati ayo padha ngombe kopi tati Kopi jahe. ya nanggone tati kopi jahe ya ana kopi ireng ya ana kopi gudeg ya ana tande Kopi gudeg. just Kayak senengane kancaku. oh iya masih tidak rekoso Ikut Mbah Rom. kapilot Pak D yo ayo Din oi Panjena, Mas. neno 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 Hah? hae say buka siti just ayo Din Udin Anak-anak iki lho. wis ben kono karep penting seneng atine
penting ora mangan tanduran. Anake kebo. Jos. Iya bener anake kebo. Kalamun weruh sliramu kowe ngosek atre. Hae. Jos. Batin iki anane tan sarengo. Rasa tresno kang tak andhap. Sarwan mikir ati tak bisa janjak. Ya. Kaya lagi Hea. songoncati Hae. Jos. saben wanci tansah godho ati nanging aku wedi Hae. bloko Jos. pungkasane ada mahana lara brantaya Natyanato. Anake terasi yo. Yen katulung iya nanging caket sakjroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat jos sak Goyang sithik, Jos. pai ayo ula katut oh sawah oh sapa ngendut ngendut lali aku datang owah Kabut. atiku Ayo, Dek. wos Ayo, Dek. kilot. hei Saepo bunga rasaku waton bisa cecaketan sluran matur suwun nggih Pak D Kang Masku ingkang ngersake kopi jahe kapilo sampun kula aturi wonten pamundutan melih nggih nek mboten klentu tayuban nggih tayubannya apa sesideman podang kuning Pak D monggo katuran iya tayuban sik ya Mbak ngaturi sing tuwa-tuwa biasanya wong tuwa iku seneng nyancen tayuban sing nom-nom rada ngusik ya Sing tua-tua biasanya rewel orang mbok aturi. iya Kowe di demo wong itu. kowe nek demo aku tak kon nyanyi dhewe lho kowe Ayo nyanyi, Mbak. wong balong iki ya Allah Gusti jebule Oh, layak tekan kok kene. penggiannya sing ngejak tukaran aku terus ya wong balong Ternyata penggaweanan tukaran Lah, orang iya. penonton. iya ayo Miati Kok Miati? Mia. angger desa iku genti Timbang kepisaan
kene Mas Sudin. PK podang kuning. Tak kira PK senek ya. Jos Buka sidik jos. Hey Just Anak panja, anak panja. hey Iya, Piye. hey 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 Wah, sampun nggih. Ngersake menika saking pundi? Bapak-bapak napa sih Mbak Sinda? Bapak. Iya, Mbak.